Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami wal alim wal ulama wa bil khusus dumateng syekhina al-kiram Rama Kiai Haji Muntaha wa ahli kula ta'limi lan dumateng rencana-rencana santri al-falah ingkang kula saengi lan kula hormati. Boten kesupen dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala karena alhamdulillah. Dan mugi-mugi salawat wa salam dan kunjuk dan ngarsanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat timbun punika dados kagem kita dados kalaban Allah Subhanahu wa taala. Ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah rahmanipun Allah lan kinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kembali malih teng rutin ngaos dinten Ahad niki. Ingkang pundi sakniki ngaos Risalatul Muawanah nglajengaken pembahasan saderenge nggih punika membahas masalah salat malam. Saderenge kita mulai ngaos monggo kita toto niat rumiyin, kita niati kira niat ingkang ikhlas lan mugi-mugi kita senantiasa kinaringan keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Langsung mawon kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah nafanallahu bihi wa alumihi bitarin amin. Walil arifina lan iku tetep kedue pira-pira kang arif. Billahi lan Allah fil qiyam ing dalem jungkung, billahi ing dalem wengi manazilatun utawi ana pira-pira martabat syarifatun kang mulya. Wa tuwaqun lan pira-pira rasa latifatun kang lembut. Yajiduna kang nemu sapa arifin ha ing manazilat wa atwaq fi qulubihim ing dalam pira-pira atine arifin nyatane min naimil qurbi nikmate keparek minallahi saking Allah waladzatil unsilan lezate ayami ati billahi kelawan Allah wa thayyibil munajati lan enake berbisik wal muhadatsati lan matur ma'allahi dalam sertane Allah. Artosipun dan bagi orang arif billah, orang yang mengenal Allah Subhanahu wa taala, dalam qiyamul lail beliau ini, para arifin ini mendapatkan derajat-derajat mulia, merasakan kelembutan di hati mereka akan nikmatnya dekat dengan Allah. Juga merasakan lezatnya akrab, nikmatnya bermunajat dan berbincang dengan Allah Subhanahu wa taala. Beliau para arifin ketika qiyamul lail, beliau sangat ngerasakan nikmatnya qiyamul lail. Hatta qala sehingga yen to matur sapa ba'dun sebagian arifin ing matur ing kana lamun ana sapa ahlul jannati ahli swarga iku fi mislima ing dalem sepadane perkara silai manahnu kang utawi kita iku fi ing dalem ma. Innahum mongko sak temene ahlul jannah iku la fi aisin ing dalam kauripan ing dalam pangupa jiwa thayyibin kang nikmat. Hingga sebagian arifin saking beliau niku merasakan nikmate qiyamul lail, beliau ngendikan jika ahli surga berada dalam keadaan seperti yang kita rasakan, maka sungguh mereka berada dalam kehidupan yang baik. Saking beliau para arifin ini sangat merasakan betapa nikmate qiyamul lail, saged merasakan nikmati bercengkrama munajat tentang Allah teng malam hari ngantos enten salah setunggalipun arifin ingkang ngendikan ingka nahlul jannati fi mithli ma nahnu fihi innahum la fi aisyin thayyib. Lah ahli surga ngrasakno kaya sing tak rasakno, berarti tenanan ahli surga iku ngrasakno kehidupan sing nikmat. Karena beliau niki sangat-sangat merasakan nikmatnya qiyamul lail.
Lan teng surga niku terkenal kalian kenikmatane. Sehingga beliau ngendikan kados ngaten. Lah pancen ahli surga ngrasakno kaya sing tak rasakno nikmate kaya ngene, berarti memang tenanan nang surga iku enak. Wa qala akhirul lan ngendika sapa akhirus sebagian arifin kang meneh ing pangendikan ahlul laili fi lailihim aladu min ahlil lahwi fi lahwihim. Ahlul lail utawi ahline salat malam, salat wengi fi lailihim ing dalem wengine ahlul lail iku aladul wa nikmat min ahlil lahwi tinimbang ahli kelalaian fi lahwin dalem kelalaiane ahlul lahwi. Sebagian arifin ingkang lintu ngendikan orang-orang ahli ibadah dalam malam, orang-orang ahli ibadah malam, di malam hari mereka merasakan kelezatan yang lebih lezat, merasakan kenikmatan yang lebih nikmat daripada kelezatan yang dirasakan oleh orang-orang lalai saat dalam kelalaiannya. Kados dene tiyang ingkang ahli kelalaian, ahli maksiat, mereka merasakan kenikmatan dalam kelalaian lan kemaksiatan ingkang mereka jalani. Mungkin ada yang mabuk, yang judi dan lain sebagainya, mereka merasakan kenikmatan ketika melakukan itu semua. Maka tenugi tiang ingkang ahli ibadah, mereka merasakan kenikmatan ketika menjalankan ibadah. Asik di dalam sholat, asik di dalam zikir. Bahkan kenikmatan ingkang dirasakan dening tiang-tiang ingkang ahli ibadah niku lebih nikmat tinimbang kenikmatan ingkang dirasakan kalian tiang ahli maksiat, ahli kelalaian. Saking dawuh niki saged dipetik suatu hikmah bahwasane sejatose cara bahagia niku macam-macam. Carane bahagia niku macam-macam. Enten tiyang ingkang bahagiane niku kalian perbuatan maksiat. Ketika susah hiburane maksiat, pelariane kemaksiatan. Bahagiane ketika kumpul kali rencang-rencange mabuk-mabukan bareng, ningali orkes, baru setelah niku mereka niku merasa bahagia. Enten sing bahagiane kados ngaten, bahagia dengan perbuatan-perbuatan maksiat. Tapi ugi enten tiyang ingkang bahagiane niku kalian ketaatan. Ketika susah niku hiburane ibadah. Bahagiane ketika sholat, bahagiane ketika ngaos, bahagiane ketika zikir. Niki bahagiane tiang-tiang ahli taat. Letak kebahagiaane ketika melakukan suatu ketaatan, letak bahagiaane ketika melakukan suatu ibadah. Lan Kanjeng Nabi kados ini Kanjeng Nabi niku hiburan niku sholat, ibadah. Mantos beliau ngendikan arifna bis shalah ya Bilal, wahai Bilal istirahatkan kami dengan sholat. Terus bagi Rasulullah sholat adalah istirahat. Waktu berjumpa menghadap dengan Allah datang sang kekasih niku bagi beliau niku merupakan waktu terindah. Niku adalah istirahatipun beliau, merasa nyaman ketika sholat. Senes malah beban. Lan para sholihin niku hiburane nggih ibadah-ibadah. Salah setunggalipun nggih punika ngaos. Ngantos majelis-majelis pengawasan niku biasanya ugi disebut kalian majelis roha. Roha niku maknane istirahat. Terus majelis roha niku majelis istirahat. Istirahatkan pikiran saking hiruk-pikuk duniawi mikiraken akhirat. Wis kesel mikir dunya tok. Saiki istirahat. Istirahat mikirno akhirat, ngiling-ngiling dunya la urip dunya iki sementara, ngemut-ngemut bahwa tempat kembali sesungguhnya niku akhirat. Bagi mereka niku ngaos niku istirahat. Terus enten malih tiyang ingkang bahagia ketika ningali tiange susah, tiang lintu susah, enten tiyang ingkang bahagia niku ketika ningali tiang lintu susah, ugi enten tiyang ingkang bahagia niku ketika ningali tiang lintu bahagia. Terus cara bahagia niku macam-macam lah, bebas milih ingkang pundi. Tapi kan ingkang kita padosi bagaimana berbahagia dengan sesuatu ingkang dadosaken kita bahagia teng dunyane ugi bahagia teng akhirate. Lan niki namung saged dicapai kalian amal-amal ketaatan. Terus mau tidak mau yang kita niki pengen bahagia teng dunya lan teng akhirate kedah membiasakan berbahagia kalian amal-amal ketaatan. Bismillahirrahmanirrahim. Dilaksanakan wa qala akharu lan ngendika sapa akharu para arifin kang meneh. Tembang ngendikan mundu arba'ina sanatan wa hum mani syai'un illa tulu'ul fajr. Mundu arba'ina awit 40 apane sanatan taune mahum mani orang nyusahake ni ingsun apa syai'un suci-wici illa tulu'ul fajri kejaba mletake srengenge. Sebagian arifin ingkang lintune ngendikan sejak 40 tahun tidak ada yang membuatku sedih kecuali ketika terbitnya fajar. Selama 40 tahun ingkang membuat beliau sedih namung terbitnya fajar. Napa kok sedih? Sedih keranten waktu malam niku waktu terbaik dalam munajat datang Allah Subhanahu wa taala. Lan waktu terbaik niku sampun telas, akhirnya beliau sedih.
Kados kan dijelaskan wonten surat Al-Muzammil ayat 6. Waktu terbaik dalam munajat niku malam hari. Teng surat Muzammil ayat 6 niku dingendikaken inna nasyi'atal lail hiya asyaddu wad'an wa aqwa muqila. Sesungguhnya bangun di waktu malam adalah lebih tepat untuk khusyuk dan bacaan di waktu itu lebih berkesan. Teng tafsir Ibnu Katsir dijelaskan waktu malam hari niku ketika didamel nglampahi salat bakal lebih mudah angin khusyuk. Ketika didamel maos Quran niku langkung mudah untuk ngeresep teng manah. Dose memang cocok untuk damel ibadah, lebih efektif damel ibadah tinimbang waktu siang hari. Nah, keranten waktu malam hari niki waktu terbaik damel ibadah, damel munajat dhateng Allah, damel berdoa dhateng Allah, kalian Allah. Sehingga para arifin niki ketika waktu malam telah habis, ketika terbit fajar sedih, beliau sedih. Terus saya letak kesedihannya ketika hubungannya kalian Allah niku mulai terganggu. Niki kebahagiaan lan kesusahane para arifin kados mengaten. Digantungaken kebahagiaan lan kesusahan ini digantungaken hubungannya kalian Allah. Lah hubungannya saya monggo bahagia, lah hubungannya awon bakalan susah. Artinya niku dingendikaken cirine tiyang mukmin niku ketika melakukan suatu ketaatan dia berbahagia. Napa kok berbahagia? Keranten di dalam ketaatan itu ada tanda-tanda keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Lan ketika melakukan suatu keburukan dia bersedih. Apa kok bersedih? Keranten teng suatu keburukan, suatu kemaksiatan niku terletak tanda-tanda kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Niku cirine tiyang mukmin, berbahagia ketika melakukan amal ketaatan dan sedih ketika melakukan amal keburukan. Sebaliknya sing boten kados mekaten berarti tanda-tanda matinya hati. Moden dilajengaken wa hadzal na'im lan utawi ikilah pira-pira kenikmatan. Iku la yakunu ora ana apa hadzal na'im illa ba'da tajarru'il mirarati ing dalem kejaba ing dalem sakwise ngrasakake pira-pira kepahitan. Wa tahammulil masyaqqati lan mikul nanggung pira-pira kepahitan. Pira-pira kepayahan. Masyaqqat. Wa ta'amulil masyaqqati lan mikul nanggung pira-pira kepayahan fil qiyami dalam jungkung dalam qiyamul lail. Kama wa keterangan silain maqala kang ngendika sapa Utbah Hulam. Emang ngendikan kabatu qiyamal lail 20 sanah wa tana'amtu bihi 20 sanah. Kabatu mikul kepayahan sapa ingsun qiyamal lail ing dalam jungkung wengi ing dalam qiyamul lail Isrina ing dalem 20 apane sanatan taune wa tana'am tulan ngrasa enak ngrasakake nikmat sapa ingsun di kelaman qiyamul lail isrina ing dalem 20 apane sanatan taune. Kenikmatan-kenikmatan ini tidak akan didapat. Kenikmatan qiyamul lail ini tidak akan didapat atau tidak akan dirasakan kecuali setelah menelan pahitnya perjuangan dan menanggung penderitaan dalam qiyamul lail. Seperti yang dikatakan oleh Utbah Hulam. Beliau ngendikan aku telah berusaha payah bangun malam selama 20 tahun. Sesudah itu baru aku bisa merasakan kenikmatan selama 20 tahun berikutnya. Terus mriki daunipun Utbah Hulam, beliau berjuang untuk membiasakan istiqomah selama 20 tahun. Ya mulai usaha 20 tahun. Baru setelah napa namine? Setelah 20 tahun berikutnya, setelah 20 tahun perjuangan, wonten ing 20 tahun berikutnya beliau merasakan nikmatnya qiyamul lail. Berjuang mati-matian selama 20 tahun baru setelah niku saged memetik buahe, saged ngerasakan nikmat qiyamul lail. Kedah enten perjuangan rumiyin untuk mendapatkan kenikmatan ibadah. Kedah sabar anggene ngerasakan pahitnya perjuangan lan penderitaan anggene qiyamul lail untuk saged ngerasakan kenikmatan qiyamul lail kados ingkang dirasakan para arifin. Karena niku sabar niku mboten namung sebatas ketika tertimpa musibah mawon, tapi sabar niku dibutuhkan ketika ngelampahi ketaatan. Imam Ghazali ngendikan wonten kitab Mukasyafatul Qulub, beliau ngendikan wasabru ala aujuh. Wasabru ala aujuhin. Sabrun ala taatillah wa sabrun ala maharimihi wa sabrun ala musibah. Sabar niku terdiri dari beberapa bagian. Yang pertama sabar dalam melakukan ketaatan kepada Allah. Nomor kali wasabrun ala maharimihi, sabar terhadap menjauhi larangan-larangan Allah. Nomor 3 nggih sabar ketika tertimpa musibah. Terus di dalam ketaatan, di dalam kita menjalankan taat kepada Allah Subhanahu wa taala niki kita kedah sabar. Ngaten enten mawon gangguan-gangguan iki.
Lah niki ketika kita pengen merasakan nikmatnya qiyamul lail, kita kedah melakukan perjuangan istiqomah, lah niku nggih butuh kesabaran. Terus sabar niku mboten namung terbatas ketika timpa musibah mawon. Lan ketika seorang niku sampun istiqomah salat malam, mongko sampun istiqomah niki sampun jenengan misal sampun istiqomah salat dalu, salat tahajud, mongko makruh bagi tiyang niku untuk memutus istiqomah kala wau. Kados ini keterangan dalam kitab Kifayatul Aqya dingendikaken mriku wa yukrahu li mu'tadil qiyami fil lail tarkuhu. Dimakruhkan bagi orang yang sudah membiasakan qiyamul lail untuk meninggalkannya. Napa kok makruh? Karena berdasarkan hadis ibn Kanjeng Nabi liqaulihi sallallahu alaihi wasallam li Abdullah ibni Umar wa ibnil Asi radhiyallahu an. Karena dawuhnya Kanjeng Nabi Muhammad datang sahabat Abdullah bin Umar bin As. Rasulullah ngendikan datang Abdullah bin As niki. Abdullah bin Umar bin As niki. Ya Abdullah, la takun misla fulanin. Wahai Abdullah, janganlah engkau menjadi seperti fulan. Kana yaqumul lail tsumma tarakahu. Dia itu qiyamul lail kemudian dia meninggalkannya. Dia sampun gak ada istiqomah qiyamul lail mata niku ditinggalkan begitu saja. Ojo koyo ngono ya Abdullah. Saking mriku dipendet hukum makruh meninggalkan qiyamul lail ketika sampun gak ada istiqomah mata niku ditinggalkan makruh hukumnya. Lan yen sampun istiqomah salat tahajud, mata niku teng salah tunggalipun dalu niku kesirap tunggal. Kesirap bablas mboten tahajudan. Mongko sunnah baginya untuk mengqadha salat tahajud niku. Misal jenengan sampun gak istiqomah salat tahajud, manten niku teng suatu saat jenengan kekeselen, akhirnya bablas tahajude. Mongko sunnah bagi jenengan untuk mengqadha salat tahajud niku. Waktu mengqadhae kapan? Antara waktu subuh ngantos sebelum waktu zuhur. Saderenge sampune waktu subuh, pas waktu subuh ngantos sebelum zuhur niku waktu mengqadha salat tahajud ketika jenengan sampun gadah kebiasaan. Dan niku disunahkan. Fa in kuntum lamun takon sapa sira. Madza ing salat apa akra'u maca sapa ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun fil laili ing dalam wengi. Wa kam rakaatin lan kelawan pira-pira rakaat yang bahi prayoga opan usollia yen to salat sapa ingsun. Fa'lam mongko ruwa sapa sira ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku lam yu'adzib ora nglanggengake sinten Kanjeng Nabi sinten Rasulullah fi tahajjudihi ing dalam tahajud Kanjeng Nabi ala qiraati syai'in ing atase maca suci-suci maksusin kang den tentuake kang den khususake. Wa minal husnilan iku tetep setengah saking kebagusan an tatabba'a utawi ento niti-niti sapa sira Al-Qur'an ing Al-Qur'an fatakra'uhu mongko maca sapa sira ing Al-Qur'an syai'an ale setitik fa syai'an nulis titik fi qiyamika ing dalem jumeneng sira hatta tahtimahu sehingga yen to hatam sapa sira fi syahrin hatta tahtimahu sehingga yen to hatam sapa sira ing Al-Qur'an fi syahrin ing dalam saulan au aqalla utawa ketik au akthar utawa akeh hasba nasyatoka milang-milang kelawan milang-milang hasba nasyatika kelawan milang-milang terenggina sira. Jika kamu bertanya surat apakah yang kubaca dan berapa jumlah rakaat yang sepatutnya aku kerjakan untuk sholat tahajud, yang jenengan tanglet surat apakah yang kubaca ketika melaksanakan sholat tahajud dan berapa jumlah rakaat yang sepatutnya aku kerjakan untuk sholat tahajud, maka ketahuilah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak membiasakan dalam tahajudnya suatu bacaan khusus. Bebas akhirnya mas mohon terserah. Hanya saja lebih baik mengikuti Al-Quran dari awal. Engkau baca sedikit demi sedikit dalam sholatmu sehingga engkau dapat menghatamkan dalam 1 bulan, atau kurang dari sebulan atau lebih dari sebulan, tergantung kemampuanmu, semangatmu. Kula ulangi malih mengenai definisi sholat tahajud. Sholat tahajud nggih punika sholat ingkang dilaksanakan sak sampune tilem lan sak sampune nglaksanaken sholat isya. Kados dene keterangan wonten kitab Tuhfatul Muhtaj, yusanu tahajjudu ijma'an wa huwa at-tanafful lailan ba'da naum. Disunahkan sholat tahajud berdasarkan ijma' para ulama
Salat tahajud ialah salat sunnah pada malam hari setelah bangun dari tidur. Oke, dan keterangan tentang kitab Nihayatuz Zain dijelaskan wa naflul mutlaqu bil lail afdalu minhu bin nahar. Salat sunnah mutlak pada malam hari itu lebih utama daripada salat sunnah mutlak yang ada pada siang hari, yang dilaksanakan pada siang hari. Wa minan naflil mutlaqi qiyamul lail. Dan di antara salat sunnah mutlak adalah salat qiyamul lail. Wa idza kana ba'da naumin walau fi waqti maghribin walau kana fi waqtil maghrib, dan jikalau salat qiyamul lail ini dilaksanakan setelah tidur meskipun itu di dalam waktu maghrib, wa ba'da fi'lil isya, dan setelah melaksanakan salat isya takdiman secara jamak takdim yusamma tahajjudan, maka salat qiyamul lail itu sudah menjadi nama, sudah bisa dinamai kalian salat tahajud. Terus senajan salat sunnah mutlak, salat sunnah qiyamul lail, salat sunnah mutlak jenengan ngelaksanakan teng waktu maghrib. Misal jenengan melakukan safar, melakukan perjalanan, sehingga diperbolehkan bagi jenengan untuk menjamak salat. Akhirnya jenengan menjamak antara maghrib lan isya. Jenengan menjamak antara maghrib lan isya, jenengan jamak, jenengan kerjakan teng awal waktu maghrib. Sasampun jenengan melaksanakan salat jamak maghrib lan isya, mboten jenengan tilem. Jenengan tilem 10 menitan lah. Mboten niku jenengan tangi ternyata masih di waktu maghrib. Ternyata masih di waktu maghrib. Mboten niku jenengan salat sunah mutlak. Salat sunah mutlak. Monggo salat sunah mutlak yang jenengan niku sampun bisa dinamai sebagai salat sunah tahajud. Keranten syaratnya sudah terpenuhi. Nggih punika sudah mengerjakan salat isya lan sampun tilem. Yen dereng tilem monggo niku dinamai sebagai salat qiyamul lail. Misal jenengan lekan sedalu muput mboten tilem blas, monggo ngoten niku teng-tengah wengi jenengan salat tahajud, salat sunnah, monggo niku dinamai sebagai salat qiyamul lail. Tidak bisa dinamai sebagai salat tahajud. Tapi ingkang langkung afdol memang ngerjakane tengah wengi, teng akhir malam. Waktu paling afdol. Terus surat napa ingkang diwaos ketika salat tahajud? Surat napa mawon ingkang jenengan hafal? Sing penting Quran. Terus surat napa ingkang diwaos ketika salat tahajud? Surat napa mawon sing jenengan hafal? Yang penting niku surat Al-Qur'an. Kanten mboten enten bacaan khusus saking Rasulullah. Nanging teng mriki beliau Imam Haddad nganjuraken ingkang langkung sae ketika kita salat tahajud niku mau surat mulai awal Quran, mulai Al-Fatihah, Al-Baqarah pelan-pelan ngantos khatam, ngantos surat An-Nas. Sehingga diharapkan dari sing sae napa sing sae niku mau mulai Al-Fatihah, Al-Baqarah sampai surat An-Nas. Sedikit demi sedikit ngantos surat An-Nas. Sehingga diharapkan dalam waktu kurang lebih setunggal bulan sampun khatam Quran teng lebete salat tahajud. Sing saya kata semanten, tapi ngatam makan Quran teng lebete tahajud saya. Ya jenengan hafal 300 juz, ajeng praktekan iki nggih monggo saya. Tapi yang mboten hafal nggih kulhu mawon lah. Sing penting tahajud. Dilajengaken bismillahirrahmanirrahim wa amma tadu rakaati ana pun utawi wilangane pira-pira rakaat. Iku faksaru mongko utawi paling akeh iku faksaru mah mongko utawi paling akeh-akehne perkara silai marwiyakan dinriwayatake apa mah min qiyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking jumenengake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku salah asyarata 13 apane rakaate wa waradalan tumeka opal iktisaru ngringkes alatis ing ngarase 9 wa sabinan 7 wa aksaru malan utawi paling akeh-akehne perkara keterangan waradakan tumeka anhu saking mah waradakan tumeka apa mah anhu saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam opal muadzabatu ngelanggengake alai ing atase mah iku ihda asyarata 11 apane rakaate. Adapun mengenai jumlah rakaat salat tahajud, hadis yang paling banyak diriwayatkan daripada salatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengerjakan sebanyak 13 rakaat. Juga ada riwayat yang menjelaskan beliau sallallahu alaihi wasallam meringkas menjadi 7 rakaat. Dan yang paling banyak riwayat jelaskan Rasulullah mengistiqomahkan 11 rakaat. Wa italakhasu min majmu'il ahadithi wa italakhasu lan den ringkes min majmu'il ahadithi saking kumpulane pira-pira hadis. Apa anahu sak temene kelakuan iku yang bahi prayoga laka kedue sira
wa istahabu lan den sunahake idza kum tatakkalane tangi sapa sira minan naumi saking turu apa sing den sunahake antam saha yen to ngusap sapa sira an-nauma ing turu an wajhika saking wajah sira an-nauma ing labete turu an wajhika saking raine sira biadika kelawan tangane sira wa taqula lan yen ngucap sapa sira ing ngucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah sakabehane puji iku lillahi kagungane Allah alladzi ahyana kang nguripake sinten Allah na ing kita ba'da ma amatana ing dalem sakwise mateni sinten Allah na ing kita wa ilahilan iku tetep maring Allah anusyuru utawi kumlare makhluk. Wa taqra alan maca sapa sira ing maca inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab ila akhir surah ke akhir surat. Disimpulkan dari kumpulan hadis-hadis bahwa seyogyanya dan juga disunahkan bagi dirimu ketika kamu bangun dari tidur hendaknya mengusap wajahmu dengan tanganmu dan berdoa segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami dan kembalinya kami dan kepadanya lah kami kembali. Maos niku alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Manten niku maos surat Al-Imran ayat 112 ngantos telas, ngantos akhir. Ngantos ayat kali atus. Manten niku summa tastaka wa tawaddu'a wudu'an kamilan. Manten niku bersiwak dan wudu dengan wudu yang sempurna. Pas tangi tilem niku siwakan. Rasulullah niku tiap kali sebelum dan sesudah bangun tidur, tiap kali sebelum dan sesudah tidur niku beliau Rasulullah niku selalu siwakan. Dan bon enggak ada siwak nggih, sikatan. Lho. Normale ya derenge tilem niku ngopi utawa ngerokok niku nggih sikatan riyen lah. Rasane mboten ganggu tanggane. Soalnya ngimutaken masalah abab, masalah ngoten niku susah lho. Lah membahas masalah ahbab ngoten sing ngimutaken ya sungkan. Ya sungkan lah. Ngapunten apa panjenengan mboten neco, mambu sampang mboten neco. Sungkan ya. Dadi geda nyadar diri lah. Nyadar diri ki ambek. Summa tastaka wa tatawaddu'a. Summa tastaka nuli yen to siwakan sapa sira wa tatawaddu'alan wudu sapa sira wudu'an kelawan wudu kamilan kang sempurna. Summa tusolliyan nuli salat sapa sira rakaataini kelawan rakaat khafifataini kang ringkes karone. Summa tusolliyan nuli salat sapa sira ba'da huma ing dalem sawise rakaatain samana rakaatin kelawan 8 pira-pira rakaat. Tutawiluha kang doaake sapa sira ha ing rakaat. Tusallimu hali salam sapa sira min kulli rakaataini saking saben-saben rakaat in syi'ta lamun karep sapa sira au min kulli arba'in utawa saking saben-saben petang rakaat au tajma'uhunna utawa ngumpulake sapa sira bitaslimatin kelawan salam wahidatin kang siji faqulu dalika mongko utahi saben-saben mengkono iku kata arada temen-temen teka tumeka apa dalik. Kemudian sasampune ndonga wau bersiwak dan wuduklah dengan wuduk yang sempurna. Kemudian sholat 2 rakaat ringan. Sak matan niku ditambah malih sholatlah 8 rakaat dengan memperpanjang rakaatnya. Kemudian salam tiap 2 rakaat jika kamu berkehendak. Atau bisa juga salam tiap 4 rakaat. 4 rakaat sekali salam. Atau mengumpulkan 8 rakaat sekaligus dengan 1 salam. Tiap-tiap yang demikian itu ada dasar riwayatnya. Bahasa ampune donga kala wau siwakan wuduk dengan wudu ingkang sempurna sedaten sunah-sunah wudu ugi dilampahi kemudian salatlah 2 rakaat. Yen saderenge salat ning ngerokok nggih minim niku kemurumien lah. Lak males sikatan nggih kemurumien. Meskipun ini mboten wajib tapi sebagai bentuk adab dhateng Allah kita bersihkan rumien mulut kita. Yen fatwane Grand Syekh Mesir, Syekh Ahmad Thayyib niku beliau ngendikan yen saderenge salat ning ngerokok mongko disunahkan untuk membersihkan mulutnya saking bau rokok niku. Supados mboten nyakiti, mboten ganggu tanggane. Mboten ganggu tanggane. Yustahabu lil muslim ayutahhira famuhu min raihatit tadkhin. Disunahkan bagi seorang muslim untuk membersihkan mulutnya daripada aroma rokok inda sholati ketika melaksanakan sholat. Hatta la yu'adi ikhwanahu al-musallin. Sehingga tidak menyakiti saudaranya yang sedang melaksanakan sholat.
Sasampune salat kali rakaat, 2 rakaat ringan ditambah malih salat 8 rakaat. Nah, 8 rakaat niku cara pelaksanaane niku saged 2 rakaat sekali salam utawi saged 4 rakaat sekali salam. Berarti saged 2 rakaat sekali salam ngantos 8. Utawi saged 4 rakaat sekali salam, 4 rakaat sekali salam, 4 rakaat sekali salam. Utawi saged 8 rakaat sekaligus sekali salam. Niku angsal. Bebas milih ingkang pundi, cuman ingkang langkung sae niku 2 rakaat sekali salam, 2 rakaat sekali salam. Terus salat tahajud, salat duha niku sumpami jenengan ajeng ngerjakan misal awake salat tahajud, salat duha 4 rakaat. Awake salat tahajud, salat duha 8 rakaat. Mongko angsal diperbolehkan untuk menggabung 8 rakaat itu sekaligus hanya dengan sekali salam. Niku mboten napa. Cuman ingkang langkung afdol dipisah terus sekali rakaat, sekali salam. Sing mboten angsal niku sing mboten angsal digabung niku salat tarawih. Lah salat tarawih niku kedah 2 rakaat sekali salam, 2 rakaat sekali salam. Summa idul aita. Jam pinten iki? 29:59. Summa idul aita nuli lamun ningali sapa sira. Ana ing sak temene kelakuan niku bagi tetep indake dalem sandingi sira apa nasyatun trengginas. Fatanafal mongko nggawe kesunahan sapa sira. Ma'im perkara silai mabada kang pertelo apa mah laka kedue sira. Summa sholli nuli salat sapa sira. Salasa rakaatin ing kelawan 3 rakaat biniyat til witri kelawan niat witir. Bitaslimatin kelawan sak salam. Au taslimataini utawa rong salam. Wa taqra'ulan maca sapa sira fil ula ing dalem rakaat pertama ing maca sabbihisma rabbikal a'la, maca surat al-a'la. Wa fit tsaniyati lan dalam rakaat kang kaping pindho iku qul ya ayyuhal kafirun, maca surat al-kafirun. Wa fit tsalisati lan ing dalam rakaat kang kaping 3 iku al-ikhlas, surat al-ikhlas wal mu'awwidataini lan surat al-mu'awwidatain, surat al-falaq kali surat an-nas. Yen sampun ngerjakan salat 8 rakaat kala wau mantun niku tasik ngeraos kirang, wow, semangat ibadah masih tinggi, monggo tambahkanlah salat sunah. Terserah pinten mawon. Sak kuwate panjenengan. Ada yang salat 100 rakaat monggo, 200 rakaat monggo, 1000 rakaat monggo. Kados ini Imam Ali Zainal Abidin serah jenengan sak kuwate jenengan. Malah niku ditutup kalian salat witir. Ditutup kalian salat witir 3 rakaat. Saged tata cara pelaksanaane 3 rakaat witir niku saged langsung 3 rakaat sekaligus sekali salam, ugi saged dipisah dados kali salam. 2 rakaat salam atau niku setunggal rakaat salam. Kados lak tarawih niku. Terserah bebas milih kang pundi, namun ingkang langkung afdol dikerjakan terpisah. 2 rakaat salam atau niku ditambah 1 rakaat salam. Wala tahsib lan aja nyangka sapa sira. Anal witra ing sak temene witir, salat witir. Wa ya witir iku 11 11. Wa hadhihi rakaatu lan utawi ikilah pira-pira rakaat al-madhkuratu kang ditutur fi hadza siyaqi ing dalem ikilah runtutan iku syai'un suci-suci akhir kang weneh ka'annahu kalla innahu niki kelit ngetik ini kalau aja mengkono innahu sak temene innahu sak temene kelakuan iku lam yurma ora den riwayatake min kiami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking jumenengake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa khairu masaliyane perkara selain khusus nahukang nyritakake sapa ingsun ing mah alaika ing sira fa'lam mangko warwa sapa sira dalika mengkono-mengkono khusus nahu wallahu lan utai Allah iku wasiun zat kang luas alim untuk zat kang mudan ini. Jangan engkau kira bahwa sholat witir itu 11 rakaat dan rakaat-rakaat yang kami sebutkan di atas, yang tadi kami sebutkan itu berbeda satu sama lain. Sungguh tidak begitu, bahkan tidak pernah diriwayatkan dari bangun malamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar yang kami sebutkan ini. Oleh karena itu hal ini perlu kami perhatikan dan Allah Maha luas lagi Maha mengetahui. Tentunya 11 rakaat kalau saya jelaskan kalau niku. Niku mboten namung terdiri namung sholat witir mawon. Tapi sholat witir plus tahajud
Yen teng kitab fikih Islam wa adillatuhu Syekh Wahbah Az-Zuhaili niku ngendikan teng mriku salat tahajud, enten riwayat salat tahajud 11 rakaat, mboten niku 13 rakaat niku dijelaskan kalian beliau niku terdiri daripada 11 rakaat niku terdiri dari 8 rakaat tahajud, 3 rakaat witir. Mboten niku 13 rakaat 13 rakaat tahajud niku ingkang dimaksud nggih punika dadi pinten? Sedasa rakaat tahajud 3 witir. Nggih intine teng mriki kita sangat dianjurkan untuk qiyamul lail, salat tahajud. Kalten fadilahe sangat ageng, Dan para ulama niku sampun jelasaken tentang penyebabnya. Napa seseorang niku abot anggene nglampahi salat tahajud. Di antara penyebabnya nggih punika enten sekawan perkawis. Kados ingkang dijelasaken wonten kitab Salamul Fudhala. Sing pertama nggih punika dikuasai kalian keinginan-keinginan duniawi lan supe kalian negeri akhirat. Nomor kalih nggih punika kakean ngomongaken perkawis ingkang batil lan perkawis ingkang boten enten faedahe. Nomor 3 nggih punika keselen. Selen terlalu kata aktivitas teng siang hari ini sehingga tewas ketika dalu. Meskawon nggih punika kakean nedha. Niku sekarang perkawis ingkang nyebabaken seorang abot anggene salat tahajud. Tapi rata-rata niku termasuk teng kitab Tambil Muhtarin niku sebabe napa kok salat tahajud niku abot keranten kakean dosa. Wonten kakean dosa. Kados dene enten tiang jaler niku dugi datang Ibrahim bin Adham. Tiang niki laki-laki ini tanglet datang Ibrahim bin Adham. Ani la aqiru ala qiyamil lail fasifli dawaan. Sesungguhnya aku itu tidak kuasa untuk qiyamul lail, maka berilah saya itu obat, berilah saya itu resep. Faqala lahu, maka Syekh Ibrahim bin Adham niki dawuh datang rajul niku, la ta'sihi bin nahar, janganlah engkau itu bermaksiat pada siang hari. Wa huwa yuqimuka baina yadayhi fil lail. Niscaya Allah akan menjumenengan dirimu, niscaya Allah akan menegakkan dirimu di hadiratnya pada malam hari. Fa innama wuqufaka baina yadayhi fil lail iku min a'dhami syarafi. Sesungguhnya berdirinya dirimu di hadirat Allah Subhanahu wa taala pada malam hari itu termasuk paling agung-agungnya kemuliaan. Terus qiyamul lail itu termasuk paling agung-agungnya kemuliaan. Wal 'asi la yastahiqqu dzalik. Sedangkan orang yang bermaksiat itu tidak berhak untuk mendapatkan itu semua. Terus qiyamul lail niku merupakan paling agung-agung kemuliaan. Kanten niku kemuliaan ingkang agung, maka seorang yang maksiat itu tidak berhak untuk mendapatkan itu semua. Sehingga dosa itu membelenggunya, memberatkannya untuk qiyamul lail. Imam Hasan Al-Basri ngendikan kata ngaten wonten kitab Tambil Muhtarin, "Inna ma yasqulu qiyamul lail ala man asqalatul khotoya." Sesungguhnya beratnya qiyamul lail itu hanyalah bagi orang yang diberatkan oleh dosa-dosa. Ngaten. Kanten niku dianjurkan untuk napa? Tobat supaya saged qiyamul lail. Terus sejatose anu sih. Teng kitab Salamul Fudhala ugi niku maringi tips lan wau kan jelasaken masalah penyebab seseorang niku abot anggene qiyamul lail. Mboten niku teng kitab Salamul Fudhala niku ugi maringi tips supados mudah anggene kelampahi salat tahajud, kelampahi qiyamul lail. Ya punika pertama senantiasa berbaru wudu, istiqomah wudu melanggengaken wudu. Nomor kali nggih punika zikir saderenge matahari surup. Nomor 3 nggih punika beribadah teng waktu antara maghrib lan isya. Mboten niku sekawan mboten berbicara tentang waktu antara maghrib dan isya. Maksudnya bentuk bicara ini bukan berbicara perkara sing mboten enten faedah. Termasuk Imam Ghazali teng mriku teng Salamul Fudhala ning ngutip dawuhipun Imam Ghazali, teng mriku Imam Ghazali nggih maringi tips supaya saged bangun malam, enten tips lahir, enten tips batin. Tips lahir enten sekawan. Setunggal mboten kakean makan lan minum. Nomor kali mboten terlalu kakeselen teng siang hari. Nomor 3 mboten ninggalaken tidur qailullah. Tidur teng siang hari ini. Terus istirahat. Enten istirahat lah teng siang hari. Supados saged, supados sunah. Niku sunah hukumnya supados kiat qiyamul lail. Nomor sekawan nggih menika ninggalaken dosa. Sedangkan tips batine niku enten perkawis ugi. Yang pertama, hati aman saking rasa dengki lan aman saking terbebas saking hasrat duniawi. Napa niku nomor kali nggih punika hati dikuasai kalian rasa ajri dhateng Allah.
lan memendekkan angan-angan duniawi. Nomor 3 semerep dhateng keutamaane salat tahajud sehingga enten semangat untuk mengejarnya. Nomor 5 nggih punika cinta dhateng Allah lan yadai keyakinan kuat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lan yadai keyakinan kuat bahwasane napa namine qiyamul lail niku ada kemuliaan ingkang agung wonten sisinipun Allah Subhanahu wa taala. Niku tips supados saged tangi tengah wengi saking para ulama. Tapi yang sampun saged istiqomah salat malam pun ngantos sombong, Enten salah setunggalipun kisahipun Syekh Az-Razi niku beliau nate salah setunggalipun dalu qiyamul lail, pas setunggalipun dalu qiyamul lail kali abai. Ngoten niku teng sekelilingi tanggi-tanggine Syekh Az-Razi niku mboten enten sing qiyamul lail. Sehingga beliau niki masuk dateng abai. Lam yakum min haula'i man yusolli rakaatain. Tidak ada seorang pun di sekeliling kita yang melakukan sholat 2 rakaat. Maka faqala abai matur, ya bunayya law numta lakana khairan min wuqu'ika fil khalqi. Hai anakku, andaikan kamu tidur itu lebih baik bagimu daripada kamu itu ngomong nang menungso atau apik teko menungso liya. Jadi ketika kita nggak ada kemampuan untuk qiyamul lail, ponyantos sombong. Ponyantos kita menggunakan ibadah kita damel sombong, ngerasa lebih baik saking tiang lintu. Ibadah yang seharusnya kita gunakan damel naqarab mendekat datang Allah, pun malah kita gunakan damel menjauh dari Allah dengan kita menggunakan ibadah kita sebagai alat untuk sombong, ngerasa lebih baik saking tiang lintu. Nggih pun kelihatan betul sama telas. Kalau kita kaos semanten sonten kita niki mugi-mugi mbedhe berkah lan manfaatan damel kita sedaya dan mugi-mugi kita saged istiqomahkan qiyamul lail. Amin. Saking kula kaos semanten kada keluputen yen nggih pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.